pinggirnya resik apa ojo resik-resik nemen anu Pak Dik. Nih. Ora mater resik nemen nggih pas enten. Resik ora judul maksudnya. Nggih, kadang enten sing juluk resik ben awet. Mantap. Niki berarti mboten resik-resik nemen nggih. Ya. Nggih. Agak pernah udan. Udan ya, ini enten saya kecelek mboten gendengi bengi kula tutup ya dia bengi pokoknya udan dan ini mau gak jengnya tutup tapi kok darah ya wong wis podo ngempet deh ini terus buka kula. Alhamdulillah rame jadi ini rasa-rasa nah jengnya kebala mboten terang ini ngantos gak terus terlalu monggo Mas Zidan. Lampune buadeng. Interior iki. Ben ketok kok jopo nyentrong ben potong rame. Kayak padang. Nek petengah ra ketok kok dikirano karaoke. Kali juga nih termasuk pun lah kada butuh kali ya tasik ini kan perawan ketunggal SD paling pemen lek kula to iya pajak Kulo nam deh sih. Masker apa wegel ini yang gue pengen? Risi ya. Lo peken agar keteraomong malah biadab. Benda lah makanya. Nah, corona gitu pian. Saya kira gak corona sih. Jadi motong aman maskeran. Woro tenang nih baik. Tah.
Penak. Penak. Keri-keri. Kalau dinas kan enak. Iya. Penak 10 menit ya. Terima kasih. Ya, betul. Wes duduk manis, tak wes jam 8 kok. Terus ndak mas jam 8. Biasanya kayak nyantai, cok loro. Geru itu kan bermaghrib, ya bermisa. Pokoknya langsung limo, dewean ya orang ngatasi sih. Ngantri sampai biasanya. Ngantri ora. Dasi buyang, dasku buyang gak barbar, antek-antek yo yo. Terus nyomobot, yo ijik orang ngantek. Eh oh, wes rasa nyebut-nyebutan. Nyantai, nyantai kabur sih ngantri. Oh, ngantri limo gak situ. Oh, jadi antri akhirnya pusing gitu. Pusing aku udah suka. Klengo ngene iki wis mano mendek motor gak sido ganti nyetater klengo apa mengko resto ngene iki ati pas. Aduh 10.000 ilang. Pas. 10.000 ilang ngono terus stol kumpul cuk-cuk rokok sak bungkus. Ono paribasane ngono. Dan ngene iki wong loro wah tenang mesti kan mendek. Sing posing nahi pake mae ngetero tapi sing dipotong anake tapi enek loro ketok jeret wong 6 bar kuwi loro bar ngaleh wong 6 ketok sepi wis anu kene wong yo nah wis kene wong dipotong anake wong kanggepane kon jebu wah antri 6 yo jangkrik emosi apa neh karepe bapake ambek karepe ibuke gak padha anake beda sisan pe yo aku ngene Bu aja ya ngene lah sing buane ndak kae ndak entah karo Mbak gak sing tak umbah sing lembut kuwi gum tak umbah biyo pau sing aja sih nah awan gak apa-apa nah awan kan wakune dawa mari nek bengi kan wakune saiki. Nah, untuk anda kau boleh dia endur, rapi nado. Rapi anis. Nama kini dong sah kucing sah nama. Natep nengkinnya apa nengkin? Nama nengkin. Yo, alhamdulillah, kerasan kucing nom yo. Kerasan. Langsung mah DW apa cewek awal? Iya yo. Iya. Nek arani. Nek. Nek awor kok kerasan kan cah wedok ngono maksudku. Berarti luar biasa. Sekerasan. Saya yang gak kerasan to, Bu. Sebenarnya iki parane wah dhewe iki yo. Gak mah dhewe. Kadang yo masak cek bareng tapi kadang. Turune mak iki nang nguri ngono to pasti. Oh ngono, ngono kuwi. Adan dhewe cuma omah cek gandeng. Omah gak gandeng. Omah gak gandeng. Cuma malah nek mas nek arep masakin masakan malah manake malah ngono kuwi. Heeh. Hmm, nek dhewe kan cawecok langsung kerasan, tapi nek awor maro tuwa mbonae. Tarani dhewe iki urung urung dhewe nyel ya. Heeh. Heeh. Cuma nek turu cara wong tuaku kan ya karek mak sampean tok. Iya, Mbak. Bapakku, tapi nomah dhewe, omahe dhewe. Omahe dhewe, dhewe-dhewe. Heeh. Aku tarani wis dhewe iki yo omahe mak e sing tak nggo. Tapi dhewe nang omah dhewe, mesti wis wis dhewe omah nguri ngono. Heeh. Dulur kan dhewe yo. Nah, duluran loro mbek iya mbek siku. Adiku tapi wis rabi. Rabi oleh bojone. Oleh ndi? Ambon. Ngambon? Heeh. Ngambon gitu loh, no? Heeh. Oh, yo nang ngono. Heeh. Oh. Loro tok sampean. Tapi ini masaknya mas kakak yang mau wedok ya tapi gimana iya iya cerong menokono yuk cerong bu kangen bu aneh kangen le iya cerong ngobrol ngobrol ngono iya tapi
tapi sih sih yo ini dolan nangkrong ini dolan tapi yo sering dolan yo umum gitu kak nenek ini dolan mulai kok balik ke nenek mergae aku asli ngledekan ning kempete aku lanang gak kerasa no sebenarnya setahun rong tahun padahal lanang gak tau ning mana ini wedok ning omah terus kerasan lho Mas jadi kok Mas rasane piye rasane wis diana rasaku akhirnya pengen anu pedo anak wi anak ning mangane kan kudu mulih ngidul le gak dolan ning ledekan rasane skill piye berarti sampe ning nang ndi nang kempet ngelok bojo kalau mau roti buah, orang rumah diri. Dah bujuni kerasan, bujuni kasan ni ya tidak Rene doh. Saya ki gak kerasan, kasan malah neng Jambi. Iya, kakek yang mulu, cuma gue yang bujuk gue. Ada hari mah diri, yuk kadang yuk masa ini lah sarah sentak ini gawan. Ibu cewek lo makan mah. Iya lah. Kabobong anaknya yo berarti yo sampean sing tiboti to sing nomor 2 kene ra nek sing tiboti no yo oke okay, so.